Kanjeng Nabi waktu badhe lair niku perute Ibu Aminah niku keluar sinar mencorong sampai ke negeri Sam, sampai ke negeri Yaman, sampai kaget. Si perute niku lho Bu metu sinar. Masyaallah niku keistimewaane Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi lair niku. Waktu Kanjeng Nabi lair niku api persembahanipun bangsa Majusi. Bangsa Majusi ini bangsa ingkang nyembah api. Nyembah api, api itu gede disembah-sembah. Lah niku bertahun-tahun api itu enggak pernah padam. Pas kali kelahirannya Kanjeng Nabi, apine padam. Terus menarik kuat gede kadare yang Nasrani itu gak pernah roboh. Dan kok pas kali kelahirannya Nabi roboh. Apa jenengane lho Mbak? Ambruk. Lah ya kok bersamaan niku wonten Raja Abraham. Sinten Bu? Raja Abraham niku mboten seneng nek Ka'bah niku rame. Pengen sing rame niku Yaman. Nah, Raja Abraham niku gawe cara Ka'bah kiruan teng Yaman. Pengene Mekah niku sepi, sing rame niku Yaman. Nah niku makane iri niku gak seneng terus diingkati dengan perbuatan dengan melawan namine ini gak seneng nek dene wis gak seneng tapi musuhi ngoten nggih Bu. Dan sinten raja sinten wau? Dengan izin Allah. Namine Ka'bah niku dibuat oleh Kanjeng Nabi Adam niku lahir. Ka'bah niku sudah ada tapi belum sempurna. Terus dibangun